Nama kitab Allah Al-Quranul Karim. Al-Quran niku wacanan ingkang sempurna. Al-Karim yang sangat dimuliakan oleh Allah. Mugi-mugi angsal barokah Al-Quran. Sampeyan kali kula sing seneng meratekno tasih kesang alam dunya niki, sing seneng belajar, sing seneng menghormat kali Quran. Enten golongan papat usume wong golek swarga ngalor ngidul ngetan ngulon. Niki enten swarga sing mapak wonge. Sebab talil Quran tiang kala wau mulyakaken Al-Quran. Usume wong golek swarga ten loro maksar tenari pembalasan, tapi ana swarga sing goleki wonge. Mugi mawon barokah Quran iki sampeyan kali terus anak keluargane nggih. Sing seneng belajar maneh, pun apik diapiki maneh, sing pun fasih terus sampai sampean kali kula janjine Allah kados mekaten wae. Iku nek diterusno pirang-pirang wong kepengin enak, tapi ono enak iku kepingin nang wonge. Nggih diantarane talil Quran. Sing seneng terus Quran do omah sewaktu-waktu. Aja sampai sampean kali kula kesempatan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuka terusane tasih surat Asy-Syu'ara. Surat syair-syair. Cara wong saniki surat keindahan. Maca sing indah dadi puisi. Nyanyi sing indah dadi seniman. Mboten kabeh nyanyi mboten apik. Raja dangdut niku padha nyanyi sepucur bangkai. Keramat niku dimulyakaken kali wong Indonesia sebab dengan nyanyian wau di samping seneng dadi nasihat. Jadi pun kuatir nyanyine tapi sing penting tujuan dan isinya di samping keindahan. Sehingga pujian yang ngoten terus sholawatan manakipan sedaya wau mraktekno keindahan. Kadilan nabi mboten pepaes niku elek mboten dadi keapian. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Asy-Syu'ara ayat kaping 37 ya. Kalau sering sampai ayat sekawan dosa ayatnya cendak-cendak. Menerangaken dipun titeni mangke dipraktekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'tuka bikulli
sahharin alim. Fajumi as-saharatu limiqati yaumin ma'lum. Wa qila linnasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'us saharata in kanu humul ghalibin. Sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'tuka bikulli saharin alim. Fajumi'as saharatu limiqati yaumin ma'lum. Wa qila linnasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'us saharata in kanu ghalibin. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun sangat sing giat belajar nggih, mugi barokah nang anak putune. Kita renungaken sawetawis cara dipaham Al-Qur'an niku di samping diwaca nggih barokahi. Ajeng kita tingkatno memahami apa sing diwaca. Aja sampai iso maca tapi karo karepe sing biasa kula sampeno ana wong dikai karcis mene jange budal nang Jakarta numpak sepur. Karcisnya diwaca jam 7 pagi berangkat, jam 7 pagi berangkat diwaca ae. Terus sing maca gak gelem berangkat. Ditinggal sepur apa numpak sepur? Ditinggal sepur ya. Contone wong Islam nek kapan mandeg nang maca ae. Tahlilan ya wis diwaca. Ana wong mati ya wis diwaca, tapi boten purun memahami apa sing diwaca. Iku persis kaya maca karcis tapi boten berangkat. Akhire boten tutuk nggone. Cara wong kepengin enak boten petuk enak, kepengin bungah boten petuk bungah sebab pirang-pirang lah termasuk Madinatul Hikmah ngeten iki supaya meningkat maca Qur'ane khataman terus tapi aja sampai lali ngaji ngoten ceritane. Padahal wacanan Qur'an niku 30 juz 114 surat 6626 ayat. Eman lamun diwaca boten dipahami. Terus ayat 37 sampai 40 niki tasih ngekei sejarah Fir'aun kali Nabi Musa. Nabi Musa niku gak dadi raja, Fir'aun dadi raja. Nabi Musa iku sederhana, Fir'aun iku sugih. Nabi Musa niku biasa koncone yo sing akrab-akrab biasa. Bolone raja Fir'aun akeh. Tapi digawe cerita, senajan kon dadi raja
Nabi Musa biasa-biasa, krana Nabi Musa iku manut nang Allah. Firaun dadi raja gak manut ambek Allah. Suwe-suwe dadi cerita kaya ngene. Firaun sugih, Nabi Musa sederhana, tapi Nabi Musa gelem dikongkon donga. Firaun boten purun donga, boten ngandel mbek donga. Akhire nggih barokah Nabi Musa. Iki kangge contoh sampeyan kali kula nggih ngoten, nek iso dadi raja ya kaya Nabi Musa. Nek iso ya manut nang Allah, ya sregep donga, ya gawe nang kesaenan. Nek iso mboten saged dipilih walaupun sederhana, mugi-mugi barokahi kaya Nabi Musa alaihissalam. Ya tukang padha teka ka ing sira bikulli saharin alim krana raja Firaun boten purun kalah. Nabi Musa duwe kedayaan mukjizat, Firaun nggih ngoten boten purun kalah. Niki kanggo tandha wong urip nduk donya niku ngono terus. Ana sing bener, ana sing salah, ana sing nggodha, ana sing digodha, ana wong sugih, ana wong gak duwe, terus bersaing, kadang-kadang ana sing sehat, ana sing gak sehat. Krana ana sing gak sehat, nritakaken, wah, cek gak kalah mbek Nabi Musa. Ayo meneh nekakno wong-wong ahli sihir. Dadi sihir iku kebiyen pun enten. Cara nak niki santet, telu, gendam, biyen niku pun enten, pun. Ngoten ilmu ngoten-ngoten niku enten. Ditekakno kabeh wong sing ahli-ahli ngono. Supaya gak dikalahno ambek Nabi Musa. Ya apa carane? Fajumi as-sakharatu limiqati yaumim ma'lum. Carane gak oleh nek Nabi Musa iku ambek Nabi Harun wong loro, awak dhewe ku kudu ngetokno bala sing luwih teko loro. Oh, ten crita. Ngeten iki sampai dina kiamat. Oh, sampai dina kiamat. Penggodha njaba ya penggodha jero. Njaba iku sing kena didelok mata. Wah, iko wong rek lakune ngene rek kena. Sing gak kena didelok mata, ndempis-ndempis. Dengan caranya sendiri. Ngundang wong sing linuwe. Ngoten. Ngeten iki terus. Kanjeng Nabi nggih ngoten. Nate disihir kali wong Yahudi. Akhire sumure niki dijeguri suri sing dibundeli ambek rambut supaya Nabi Muhammad niki cek cilaka. Alhamdulillah Kanjeng Nabi njaluk nang Allah. Kok ngene awakku iku biasane gak ngene, kok moro-moro ngene. Gak oleh nyalahno wong sik, gak oleh nyono wong elek, mboten angsal. Njaluk dhisik nang Allah. Aku biasane ngene lho. Kok ngene ya situasi. Ngoten situasi. Biasane tentrem kok kudu geger ae. Keluarga iki kok gak ayem, kok ana ngene. Akhire Kanjeng Nabi niki sing diserang sirahe. Terus nek dalu senajan 2 rakaat Kanjeng Nabi mboten ninggalaken.
Walau rakaataini asa ayab asaka rabbuka maqamam mahmuda. Kuat-kuatno sadurunge subuh senajan 2 rakaat njaluk nang Allah senajan 2 rakaat njaluk nang Allah matur suwun ya Allah kula sampeyan paringi gesang kula saged mangan saged sarapan saged mlaku-mlaku niki kula nenten nyawa kula ya Allah alhamdulillah tenggene sembayang niku matur suwun ya Allah Allahu akbar. Masih kula pun matur suwun buktine kula nggih tasih kathah kekirangane ya Allah. Kula tasih manut mek titik. Kula mulyakaken nang agama panjenengan mek titik tasih kirang kathah sepuntene ya Allah panjenengan kuwataken panjenengan semangataken cek boten pancet ae. Kudu mundak, gak oleh njaluk mundak kaya ae. Kudu njaluk mundak takwane nang Allah. Buktine kula nggih tasih butuh ya Allah, kula nggih matur suwun, dosa kula kathah. Tapi kula tasih kagungan kebutuhan dhateng panjenengan. Tetep hasbunallah panjenengan cukupi ya Allah kebutuhan kula. Ngoten. Dak busolihin ngono iku pira-pira nabi, para-para kekasih Allah kabeh ngono. Supaya apa ae sing kon karepno iku cek entuk pitulunge Gusti Allah. Betah-betahno. Betah-betahno, kuat-kuatno senajan 2 rakaat sadurunge subuh. Betah-betahno. Kabeh para wali-wali termasuk Nabi Musa niki. Kanjeng Nabi Muhammad nggih ngoten tibake digawe weruh. Nek ngono jukuken ana suri sing nduk jero sumurmu iku dibundel ambek rambut. Akhire dipendhet tibake nggih saestu enten suri sing dicegerno sumur. Ngoten. Sampeyan kalih kula nggih ngoten. Nggih. Panganan-panganan tedanan-tedanan sing teng griya, inuman-inuman teng griya niku mboten nangsal, mboten tertutup nek wis ditinggal turu. Penggodha niku kathah sanget. Akhire sumur niki terus dijokok. Ya napa carane malaikat kula ngeten iki awakmu setiap bundelan niki maca surat loro, surat Qul a'udzu birabbil falaq ambek Qul a'udzu birabbin nas. Tibake setiap maca Qul a'udzu birabbil falaq ngoten niku bundelane udar setunggal. Lorone suda. A'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq bundelane udar maneh. Mantun ngoten lorone suda maneh. Sampai malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas langsung plong sirahe Kanjeng Nabi niku diparingi saras biidznillah oleh izine Gusti pelajaran nang sampeyan kali kula. Dadi mungkin awake dhewe-dhewe sing krasa aku biasane ayem kok kudu ngamuk. Wong dhuwit ya wis nyekel. Esuk ya wis sarapan, cara wong lanang ya wis ngombe kopi ambek rokokan saler. Nggih? Kok kudu ngene awake iki ono apane? Nggih. Sampeyan kalih kula.
diteliti-teliti, selalu njaluk pertolongan Allah. Iku nek kena penyakit rohani. Lah nek kena penyakit jasmani, opo rek awak kok lemes ae, kok gak iso semangat. Anjane kon durung sarapan kete esuk ya. Nah, ya kudu sarapan. Dadi enten loro. Enten sing harus diselesaikno secara lahir, enten sing diselesaikno secara batin. Gak oleh luwe lemes, gak duwe dhuwit ket saulan iko. Mari ngono tanggung jawabe akeh terus dikongkon ndongani wae. Enten gone dhewe-dhewe. Sering kula nuturi wong ngoten niku. Persoalane kudu diurai, apa niki? Sing lahir diselesaikno lahir. Mungkin nek kapan lahire iki wis gak layak, cara akal iki wis cukup kabeh, kok awake iku mberot ae awak. Nah, berarti ten jero niki enten penyakit. Nah, satu-satunya jalan njaluk tulung nang Allah. Lah biasane dijanji ambek iblis menungso urip niku, Pak. Paham nggih? Digodho teko petang penjuru. Mimbaini aidihim teko ngarep. Wa min khalfihim teko mburi. Wa an aimanihim teko sebelah tengen, wa an samailihim teko sebelah kiwa. Dadi sampean kali kula iku lapo blis kon kok nggodho wong kon kupeng petang penjuru nggih la uwiyannahum ajmain. Kula kepingin wong sak desa niki terjerumus kabeh. Dadi wong sing sengsara donya sampai neraka. Ngoten. Wa uwiyannahum. Ben ngoten niku. Boten enten larene. Oleh nggodho teko apa gak ketok mripat boten kula tajri majrad dami kula saged mlebu teko aliran darahe menungso. Akhire iblis niki anjene kalah ambek sing gawe. Ya wis gak apa-apa godho nang anjene kon penggaweanmu ngono. Tapi kon gak eruh kon godho ngarep mburi tengen kiwa tapi kon gak eruh ana sing ndukur ambek teko ngisor. Nah iki akhire wong ahli tafsir, wong alim-alim niki sing pinter nggunakno ndukur kali ngisor. Ndukur niku nggone njaluk nang Allah, ngisor niku aja sombong. Aja gemedhe. Akhire latihan ngeten iki. Ngaji ae, masih wis ngerti ngaji maneh. Masih wis apik diapiki maneh, masih wis temen ditemeni maneh ngoten terus. Aja sampai kesombongan titik ngoten mawon. Sampeyan kali kula wis enten ruang iblis niki ngrudo peksa sampeyan kali kula teko petang penjuru niku. Mboten eruh. Kadang-kadang gak digodho teko njaba, nuruti teko jero mawon. Jero niki nggih males, susah, medhit, cereh, bolu. Kanjeng Nabi. Napa penyakit jero niku? Minal hammi wal hazan, minal ajzi wal kasal, minal jubli wal bukhl, walabbatid dain wa quhrir rijal. Awakmu nek kena penyakit wolu iku gak usah digodho teko njaba. Teko jeromu awakmu dhewe legret. Nuruti susah, suwe-suwe gak gelem nglakoni apa-apa. Nuruti males, malah dadi wong bodoh. Males ndelek ilmu, malah gak pinter. Males ibadah, malah gak tenang. Males nyambut gawe, malah dadi wong gak duwe. Terus akhirnya Kanjeng Nabi ngekei ngeten nggih Kanjeng Nabi. Iku teko jero. Sing teko njaba njaluk tulung nang Allah sing seneng maca muawadatain ayat surat wau. Kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Senajan mari sembahyang iso
sak wayah-wayah nang pasar, ya, nyambut gawe nang pabrik, kekancan sak piturute njaluk tulung nang Allah supaya dilindungi teko njaba ya teko njero. Yes. Fajumi as-sakharatu li miqati yaumi maklum, ditentokno waktune. Nek kapan Musa mbek Harun mbek adike ae ayo ngumpulno wong sing luwih akeh. Wakila linnasi hal antum mujtami'un, supaya wong-wong ku nek kabeh gelem nglumpuk wong ahli-ahli sihir kanggo ngalahno Musa. Musa bolone mek loro, Musa iku engko cek cilik ati. Musa iki mau engko cek gemeter. Oh, ngoten sampeyan. Sampeyan kali kula mulane gak oleh waqahrul rijal. Aja dadi wong licik wong uripne. Gak sombong, tapi gak licik. Sawangane meneng tapi wani. Ojo sawangane koyo gumedhe tapi licik. Roh barang bener meneng licik. Roh wong akeh salah gak wani ngelingno licik. Ngoten crita. Ojo dadi wong licik. Bener niku supaya kanggo nata awak. Bener iku kanggo nata keluarga. Bener iku nek diterusno kok kanggo contoh masyarakat. Oh ngene ya. Meneh-meneh nek ana ngene rek, ngene carane ngono. Engko nek kapan salah iki kon benerno, suwe-suwe generasine niku melok dadi wong salah. Oh iya rek meneh-meneh enak ngene ae. Masih gak soro-soro sing penting kok suwe-suwe oleh. Kamu suwe-suwe ngono generasine. Penyakite wong licik, wong gojik niku ngresahno awak, ngresahno generasi. Ngoten crita Nabi Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Musa. Ya napa niki? Nabi Musa ditekani tiyang kathah gak apa-apa. Ayo bismillahirrahmanirrahim njaluk tulung nang Allah. Nglumpuk wong kathah wa antum mujtami'un. Ngoten crita. Persis kaya Siti Masitoh yang istri sing dilebokno swarga kali Gusti Allah. Penggaweane nyurine putrane Raja Firaun. Bareng nyureni surine lugur terus muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Loh, kon kok ndonga apa iku? Ndonga nang Allah. Loh, kon berarti gak percaya nek bapakku Firaun niku dadi pangeran. Oh, mboten, kula duwe Allah piyambak. Didikane Nabi Musa, wah dilapurno. Akhire kondo. Ayo meneh dilareni lho. Aku saiki sing dadi pangeran niku gak ana liya. Kon nek kapan gak gelem meneh gak tak nyambut gawe, meneh tak pecat, meneh gak oleh bayaran teko aku. Mboten nek kula sampean kengken, abot-abot kula lampahi Firaun, tapi krana niki akidah, niki keimanan kula mboten purun ngalih teko akidah niki. Ngoten. Iki wedok tapi koyok lanang. Ngoten. Enten nggih. Wedok tapi kendel koyok lanang, tapi kendel nang kebenaran. Ojo kendel ngawur. Kendel iku tapi ngawur. Ojo sampai kendel tapi bener. Nanti ngoten terus wis siapno wajan sing gedhe. Goreng meneh nggone jero wajan. Dumadaan wajan wis digoreng panas sing pun blekutuk-blekutuk pun umur. Terus Siti Masitoh ku duwe anak cilik. Ajenge maju. Ayo nek kon ngakoni pangeran aku terus nyambut gawe. Nek gak manut duwe pangeran liya kon tangi tak jegurno nang gone wajan sing gedhe. Panas ngoten. Akhire anake cilik niku ditangisi.
Oh, nangis wong wedi ngono ae. Ate gak gelem ngakoni aku pangeran. Ngoten. Sangkakno nangis wedi. Akhire kula nangis niki saaken anak kula malih kula ngen tinggal. Tibake anake saged ngomong, "Pun Bu, nek sampean susah krana kula, pun kula tak mencolot dhisik teko mriki nuju nang wajan niku." Ngoten crita. Akhire Siti Masito dijamin mlebu swargane Gusti Allah. Nyitaken. Niku wong wedok tapi duwe watak satria. Wedok tapi lanang, dudu banci lho nggih. Jiwane lah kendel, tatak. Tapi ana mungkin lanang sing kaya wedok. Tapi dudu banci nggih. Jiwane. Ketoke lanang iku tapi licik. Naudzubillah sampai. Niki penyakit dia. Dadi dulur, keluarga, sapa ae. Apa iki? Oh ya nak kon kliru nak. Pak, sampeyan niku bapakku iya lho, tapi kon kliru dadane nggih. Ngoten critane. Kaule wedi-wedi supaya gak dicontoh generasi. Generasine dicontoh, wah rusak nggih. La'allana nattabi'us saharata in kanu humul ghalibin. Lana supaya awak kita niku nattabi'us saharata in kanu humul ghalibin. Engko nek kapan awak dhewe niki bolone akeh jarene Raja Firaun, Musa ambek Harun niku wong loro cek gak duwe bolo, cek wedi, cek pucet, cek gak wani. Karepe karo Nabi Musa ambek Harun niku wis dididik ambek Allah. Gak terus ae. Terus nyampekno kebenaran. Dengan cara ya apa kudu disampekno kebenaran iki. Karepe supaya awak iki menang. Engko cek kalah wong loro ambek wong akeh. Karo nek Raja Firaun niku menungso ana sing gawe menungso jenenge Gusti Allah. Cerita ngoten niku dilebokno teng Quran. Mulane menungso iku masih duwe akeh gak oleh sombong, masih pinter gak oleh keminter, masih sugih gak oleh semoge. Pirang-pirang nek awakmu lali ambek Gusti Allah pirang-pirang Raja Firaun kepingin dadi raja sak lawas-lawase dengan cara menyembelih anak laki-laki yang kecil yang lahir kabeh disembelih tapi Gusti Allah nyelametno situk sing gak disembelih diguwak nang laut Nil. Tibake bayi sing diguwak iku ditakdir ketemu bojone Firaun dhewe. Krono bayi niki ganteng, implak-implak, seneng dipek anak, tibake Raja Firaun niku mateni anak-anak lanang, akhire dirusak ambek anak sing dipek dhewe wae. Lah ngeten niki inggih Allah. Mulane sampean kalih kula gak oleh dumeh. Jarene wong Jawa aja dumeh. Aja dumeh saiki meneng aku iki. Akeh aku iki gak percaya ambek kono, percaya nang kene kabeh, aja dumeh. Iki ngono sik permainan awal, nggih. Enten permainan selanjutnya yang akan ditampakkan oleh Allah. Cara wong Jawa, becik betitik Allah ketara sing sapa bibiti Allah ning kono dununge. Jawa ta Madura. Ning kono dununge sirna. Nggih, lah sampean kali kula iki pelajaran nggih supados sampean kali kula dikeki tetep oleh istiqomah kesaenane nggih. Gak oleh grudak-gruduk diangen-angen sik. Iya, enggak, bener, salah, gak oleh grudak-gruduk diangen-angen, tambah suwe, tambah tua,
Gak oleh digawe alat wong-wong sing nafsune angkara murka, supaya awake tata, kampunge ayem, generasi tambah ngerti kebenaran, insyaallah suwe-suwe dadi desa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu wa ana wa qarafan nar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma inna na'udzubika min ilmi la yanfa' wa qalbi la yakhsha wa amali la yanfa' wa du'ai la yasma'. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mustaqim. Matur suwun disebut singkatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.